Yuang Sokola Dewi Pengayamana Mrikayuwana ringsun ora tomengko iki tak waspadake ana sipating pandhita kang drajat-drajat munggah ana setinggil Binatrata negara Ngastina Premban nitik saka sandhangane cetha lampun jeneng sira kuwi mono dudu sipating Brahmana Resi dudu sipating pendhita wewengkon negara Ngastina Maraca Tumuli Walokawa jeneng sira kuwi mono pendhita saka pertapan endi lan sapa sing dadi peparapku Remban kawula nuwun amit-amit pasang kaliman tabik tinebihna mringto laksare dumawahing tawang-tawang sinuwun leres menapa yang dados dawuh paduka kula menika pendhita keleyang kabur kangenan tanpa dongko tanpa dunung dene sudi amastane nami kula Begawan Manik Malinten sinuwun Begawan Manik Malinten kawula nuwun inggih banjur apa wigatine dene tanpa ingsun timbali sumalonong sowan ana ngarsaning ingsun mongko mbari pasiwakan agung negara Ngastina waleh-waleh menapa sinuwun sampun sawetawis panci kula menika ngimpi-impi besok kapan ditimbali ana negara Ngastina ning nyatanipun dinten mangke kula saged kelampahan sowan kula wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun kula menika kepingin pamer telung perkara nggih apa wae Premban ingkang sepisan kula kepingin pamer leceting wicara tegese kula niku dadi wong ahli debat kula niku ahli bantah dene ingkang mangka kalih kula niku kepingin pamer lantiping panggraita tegese kula niku bisa ngramal utawa kula bisa nerawan dene jangkep ingkang angka 3 kula menika kepingin pamer kasudiran tegese kula niku iso perang kula ora sembarangan kula niku pendhita sing ampuh pramila senadyan to kula niku rada kuciwa ing rupa paribasan kempong pero jambul wanen kula niku wis kondang dukun sing sawape mandi mangkono Premban nggih banjur kepiye nggone aku percaya marang jeneng sira awit lembe iki aku ketemu marang jeneng sira lho pasien kula menika kathah wong sing mertamba kalih kula niku pirang-pirang contoh sing gampang mawon wong arep bojo kok etungan dina mesti takone kalih kula wong duwe gawe kok mongko udan niku mesti njaluk syarat kalih kula kuwi yoga pengen duwe bojo loro lha niku ben bali ora konangan niku mesti njaluk syarat kalih kula. Apa syarate? Tukang peking pengen melek karo sinden Surabaya. Ben kira-kira sing dipelet kuwi seneng niku nyuwun syarat nyuwun gembolan kalih kula. Niku sampun kathah pasien-pasien kula nek ora ngandel takon tanuji. Tanuji berdiri. Pramila dinten mangke paribasan kula sowan wonten papan mriki kula wanek-wanekaken kula saek-saekaken amargi sangu kula menika sampun kathah aja maneh kok ngramal barang sing ora katon nadyan ngramal barang gaib mawon menika gampil contone kepiye contone mbedakake sinden sing prawan kali sing boten niku kula pinter mbedakake sinden sing prawan kali sing boten niku niki pakare lah kepiye Brembang lho niku gampang niku iso dititik carane nyekel mik
Nek isih prawan niku sajak wedi, sajak rada minggrang-minggring, rada gila niku carane kaya ngoten niku. Nek sindan sing model kaya ngoten niku jelas isih prawan. Ngono Remban. Nggih. Lah nek sing wis duwe bojo kira-kira piye? Nek wis duwe bojo ki nyekeli micek ngoten niku lho. Cancek ngoten niku, tas-tes ngoten niku lho. Mal-mel. Bae ngono Remban. Nggih. Lah beda kali sindan sing paling pojok dhewe mriku. Niku ya ora mung gur cacek ora ya mung tas-tes nek wis dicekel njur dimplok. Wong edan ora. Ojo ganjengan yen pancen kowe pendhita kang mandi sarabe mara gage gagapono kahanan kang dimadya negara Ngastina dina samangka Remban pandhita kang akarya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susuh angin ngendi nggone sinun Lakotang terus terangke mawon paduka menika isih nandhang Sunggawa. Putra Ngamarta kang dipandhegani dening Gatotkaca dina iki pacak baris ana Tegal Kurusetra kanthi manjer gendera Candrageni tegese gendera perang. Mongko yen to disurasa kumlebeteng gendera pesasat nantang perang Gatotkaca padha karo nyengkake Bratayuda jaya binangun. Lakon durung paja-paja entuk kerampungan nalika dina ingkang kepungkur paduka nampa nawala kang ditapak astane dening Bambang Wisanggeni. Dening surasane Wisanggeni gugat bakal njaluk baline negara Ngastina. Bingung bilung-lungan rasane penggalihmu. Banjur ngaturi rawing para wekundhen. Ning kabeh mau wekasan gagal wigar ora entuk karya tegese ora nemu karampungan. Janjane mono batinmu cengkah marang pangandikaning para sesepuh. Ning paribasan wong luruk perang paduka ora nduweni backingan utawa dekengan. Mula sampeyan mogor minggrang-minggring gendulak-genduli apa sida apa ora nggih ngoten mboten. Pramila sinuwun dinten samangke kula badhe sabiyantu marang sampeyan aja menika Bambang Wisanggeni. Nek perlu Gatotkaca badhe kula sirnaken. Bambang Wisanggeni badhe kula percaya babar pisan. Nek perlu Pandhawa pisan badhe kula tugel gulunipun. Menawi dinten mangke kula dipun pangestoni kula badhe jumangkah dhateng negari Ngamarta. Karya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susuh angin ngendi nggone jagat diwa bapa kaya jagat nangis tungkara Putu Prabu yen to Putu Prabu sing ngeman marang Poneyang aja ngrungokake guneme pendhita iki ya Putu. Ana paribasan wektu dina samangka apa sing wis diaturake pendhita iki lebokno kupingmu sing kiwa tokno kupingmu sing tengen. Sebab Poneyang Pimona mung ngeman marang siramu, Poneyang kuwi ngeman marang Pandhawa lan Kurawa. Tak budidaya kabeh Pandhawa lan Kurawa birukun ora dumadi perang Bratayuda jaya binangun. Mula tak rewangi adoh saka pertapan Talkanda sowan negara Ngastina bentek-benteke Poneyang ngeman marang para Pandhawa lan para Kurawa. Mula kang saka iku lerma sawetara aja ngurusi gurem kang ceceker mundhak gegatuli. Eyang, piye Putu?
dinten kula dinten mangke ati kula condong kalian begawan manik maninten ingkang sampun keroyo-royo sawen wonten garing Adina. Sernyatanipun menika lair tu sing batin anggenipun kepingin sadyantu dhateng ingkang wayah. Pramila dinten mangke kapeksa kula boten mestuti mrewet dados dawuhipun Kanjeng Hyang. Oh ngono to. Dadi pernatan negara Ngastina pun kaya mengkono. Pernatan negara Ngastina sing saben-saben ana ature pungga praja sing nyocoki marang ati ya kuwi sing digugu. Iki nek cara mbiyen tembunge ABS asal Bapak Suka. Mula kang saka iku tutuk-tutukno butu. Tutuk-tutukno nggonmu. Gugu marang ature utawa gurem kang jeceker. Nanging welingku sapa kang mbibita ling kula wahyuning bakal sirna langgeng ngonggonmu jeneng nata negara Ngastina kene Bu. Besok amendemo baris kang prayit naywa srontawa ing dwarawati. Naywa srontawa ing dwarawati. Layak to layak prenjake padha gantel jagone padha tarung. Jebul iki dayoe dina iki pirang-pirang. Sing mara merdaya dina iki kaya pirang-pirang. Kartomarma boten dawuh, Hyang. Cepakno tanggalane le. Muga-muga di tanggalane ora tumbuh ya le. Duli nggih Kanjeng Hyang. Nek ben ora tumbuh kira-kira sing nanggap dipanjeli wae kok piye. Masuk. Piye iki Adiwati Arya sing kuning? Sing mbok rasane bocah jemedhor ana kene. Kowe kudu tanggung jawab, pokoke tak sawang wisan geni mripate ku abang, raine mangar-mangar. Ambune ciu iki cetha bar ngombe literan iki bocah iki. Sebelah. Kowe kudu tanggung jawab bikine kaya ngene kira kepiye? Kowe wis nantang-nantang karo Bambang wisan kali bocah iki teko kono kene. Coba kowe kudu tanggung jawab. Bambang bisa geni apa wikatine dinyetu dina iki sowan ana ngarsane ingsun. Mengko dhisik po. Ora sah kokyan sing dirembuk. Siwa Duryudana ki janjane wuta apa bisu apa budhek kok. Wes sawetara mancing nggonku ngaturake nawala kunjuk ana ngarsane sowan Duryudana. Nanging nganti wektu dina samengko ora ana pawangsuran sing gumathok. Babakan apa? Babakan baline negara Ngastina. Wes sawetara mancing nggonku ngaturake nawala kunjuk ngarsane Prabu Duryudana, aku kepengin baline negara Ngastina supaya bisa bali ana ngarsane pepundhenku para Pandhawa. Nganti wektu dina samuka kang Gatotkaca cacak baris ana ing Tegal Kurusetra kang sisih kidul pratandhani yen to temenan nggonku njaluk baline kamukta negara Ngastina. Bambang wis anggeni piye? Saka pangrasaku dina samengko negara Ngastina bakal tak kukuhi dada muncrating arus. Tak ulungake negara Ngastina pecah babari Duryudana. Kowe ra yen pancen kaya mengkono ora ngodeman. Negara Ngastina bebengo sing kandel jagang sing jero. Tak anteni Tegal Kurusetra.
Gundi Paman Patih Haryo sing pundi sampun paduka ingkang sinuwun sampun ngantos ngasu melanging gali dasarine gali Ngastina menika wonten pendhita ingkang inggal kula pitados bilih sang Begawan Manik Maninten kula mau ingkang dadi sembodon ngrampungi pakaryan rak nggih mekaten to Premban iya Adipati ora monggo kuwi aku duweni murid sinten muridipun ora ana liya kejaba anak Dursala anak Dursasana si Dursana Dursala kang wis meguru marang panjenengan ingsun tak watek kaji Candrawarayan muli ento iki ana bobol boroting kahanan babak nglayoni junjelan usuli saka rumangsaku ora bakal kewan alar wah bagus Bapak Sibuni wonten dawuh nggih menika lamparipun sampun teka menawi mekaten mantep madhep raos sing manah kula negari Ngastina badhe kula kukuwi tumrap gampang misang geni kalian Gatotkaca mangke kersanipun dipun rambu kalian Begawan Manik Maninten kalian si Dursala nggih kula kinten kok kula sarujuk sinuwun yen pancen kira kula paman tumuli kirapna saka Kurawa supaya tutuntan marang tindake sang Begawan Manik Maninten nggih ngestaken dawuh Kartomarma Maracoba Bubarna kang nggantung sibuh maniring sukundur hakedaton nggih sinuwun sendika ngestaken dawuh saged biar katalika wawus paripura sadale sang nata sigra kundur hakedaton